Ya, ini caos panglipur ya, di Putri. Iya Mas. Iki dicaosi apa iki Iki sing tamune? alus napa pripun? Ya sing halus Pak sik. Pak pun gadah laku napa dereng Pak Iya, terus pundi Bapak? Oh derek mawon. Oh, manut penak to Penak ya. to, Mas. Lah iya, kayak leladi kene ya piyaine. Nah. Aku tak manut tukang syuting Mas. Lho kok manut tukang syuting piye? Jarene dikoneng kene ben apik Oh gambare. iya, itu Mengikuti teman-teman dari instruksi. kameramen ya toh. Meratiteske jemenengmu ben ya toh hasilnya itu bagus. AJC Production, betul? Iya. Ya, bisa Betul. dilihat di YouTube ya Mas, Heeh, yang bisa, punya bisa. paketan. Iya. Saya kira duwe paketan ya ora iso to Mas munyer-munyer Ora mesti. iso muter Ora terus. iso. Lah, nggih Bapak Ibu ingkang lenggah radi miring-miring sabar ya Bapak Ibu ya. Heeh, Dek Putri. Pripun, Mas? Iki lho sawangen lho. Pak Kiyato kali lenggah miring ket mau ora keju. Pegel napa mboten Pak? Tapi enggak apa-apa, malah sehat loh ya. Sehat. Oh, sehat sehat. apa nih Thomas Hah? tekan omah gek kerokan sebelah. kok. Ora, Dek. Engko gentenan ya. Sing Putri genti kene, sing kakung kene engko rak miringe rene, dek miringe rene. iya. Pas to ya. Ben ora jenjang ya Mas. Ora gecol. Kayak gecol. Ya diaturke, Dek. Monggo. Heeh. Sing gedhe pangapur-apur Kang Mas mapujaku jejet tong ngatiku Sambung wong wajinalu Rupindo sarimu Ngalaman karwaku Kang Mas kang meratiti saking murni lestarine api pirantine tatono ingkang ngaruwe nyomong akibate aku mung bayangke remuk ing atiku iki nyipet ngelingi bocah Apa tenan siput ngati Iya. So. Ngantuk kong. Kersane mangke di anu Mas langsung ngaplak man saged mboten. Ngaplak piye? Kakung ngantuk Mas. ngantuk. Lah iya kuwi Mengke mengelaras malah ya toh. Bobok pripun iki? Ora apa-apa, Ora mau apa-apa. digugah. Ya toh wayahe rampung, pun rampung Kong. Ngono kaya. Mengke nyuwun lagu napa? Monggo nggih Kong. Jangan malu-malu. Nggih Kong. Napa aja nyanyi kiambak monggo. Mindah boyo Set, set. Kang Mas Kang
Makasih, tenan Mas. aku Loh. ngrungokke suaramu tenan. Mbak Hah? Hafisa langsung bobok tuh. Kaya diplek-plek lho. Kayak Nah, apa meneh? Sing ngiringi iki Dimas Bintoro. Hah? lagi. Wah, Jan. jan tenan iki timur wis berkas oleh iki buat. Dandane ya. Ayo. Wis ganteng Dhisik toh. dhisik aku Bujang ketemu. ora kowe? Hah? Ijek bujang ora? Wah, isih. Ijek bujang. Ora gur bujang kuwi bocah sih anu. Masih adik kecil Ah. berarti ya. Nah, urung giduk kuping. Tapi ki nek apa wis ora nguciwani babakan. Tenan ora. Nah, Nggih, sinomane sabar, oke. Kok enek bagiannya dhewe. Mindah boyo. ya, yo. Nah, nggih. Sampun katur Matur langgam suwun sambung di Wanci Putri. Dalu, monggo. Ingkang sajengipun lir gumanti para kadang-kadang surati keperang caos panglipur. Sumangga lajeng kewala katampi sawanipun Nimas Ayu Hafiza. Yo. Yo. Hey. Oke, masih bersama kibarnya Goga Goyang Gaul Music Entertainment. Didukung oleh INC Audio Sound System. Diabadikan ACC Multimedia Production. Hey. Ya, selamat siang di Selamat Afisa. siang, Apa Mas kabar? Rosman. Alhamdulillah Iya. baik. Jenengan pripun? Alhamdulillah kita dipertemukan di siang hari ini Alhamdulillah. dalam keadaan sehat. Sehat. Nah, Nih, wis sawetara menjadipun Bapak Diran ki ya to ngaturi para kanca-kanca. Alhamdulillah ya pada siang hari ini semuanya diberikan kesehatan sehingga nanti genipun nyengkuyong nggih di Avisa wiwitan tengahan pungkasan Lancar tansah ya, Mas. lancar Tidak ya ada to halangan ndedonga. suatu apapun, nggih. Amin. Ndedonga kanggo pinangandian sakloron karena wis iki prastawa suci jab kabul wis kelampahan Nggih. ya to iki Mbak mung kanthi Mbak Mbak Esti Esti kali, Suwardani karo Bu Kori. Bu Kori Vika Ya, Adista. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah Amin warahmah Allahumma ya, amin. Mas. Nggih. Cepat dikaruniai Momongan, momongan. nggih. Oh, ya ta. Lama tak jumpa, ini Mas Gecol luar biasa, gitarisnya Indonesia. Yo, ninggal katresnan, datos. Sesarengan buka musik. Aceh Multimedia.
Soul musiknya Indonesia. Didukung oleh INC Audio Sound, AJC Multimedia Production. Oke ya, kek ya. Ayo Mas. Iya. Iya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sampai karo sapa tak suwun rino lan muga-muga Gusti sakapan ranggonmu bali disambungkon kaya Iya, mengucapkan selamat datang Bapak Ibu tamu undangan yang baru saja hadir. Silakan untuk segera menempati tempat yang sudah dipersiapkan. Ucapan terima kasih mewakili Soebul Hajat Bapak Diran beserta keluarga atas kerabuhannya.